Guys, welcome back my YouTube channel. Misalnya, masa ya nyanding sapu mir iki. Kaya cah lolo e. Buka. Jan buka tenan. Ngene iki. Aduh, lah kok piye wis do cilik purung beh. Yo alah malah kolek rono ki piye to mir? Botole aduh. Kok panggah rong entuk iclikan iki piye, Sida apa ora urip iki dilanjut. Iki lampune iki nganu iki. Ngopi sik. Golek nganu ora enek. Sapa kae? Sapa? Aku wis macak tapi sik to tas iki. Udut sik ki lho. Aku ki wis dihampiri lho. Do dihampir ape jak dolan. Nongki sampai bengi ya. Wong lho. Mari kok Hongkong ya titipan ya kaya wong mari lunga ngeterne titipan kalau. Aku ki wis dihampiri ngono. Yang omahe dihampiri ya. Dihampiri ya. Jan ra kober nang. Nggih, gawa coklat sing bunder-bunder kae. Biasanya aku mesti gawa to. Coklat sing bunder-bunder endi? Ada grenjeng emas ngene lho. Iya, diangkut cemblek kabeh. Njaluk cemblek. Dadi ku biasanya sing ngene Aku sing bunder-bunder ngene iki lho Bu, enggak enak ya. Enggak ngono. Aku ora nggo over bagasi. Nek cemblek lek nukone kancaku. Diangkut cemblek kabeh wis. Aku malah sing nek cane kene. Ora lek. Wis mari lho lek masak kok gelis men wae pinter men wae. Lah kene cah patas kok. Kene cah cerdas kok padane unak-unuk ya. Dinteni Sik to. Kadungga iki lho. Nang ndi to wonge? ning mobil lho. Alah ya bene sik nangkring kono. Aku ki lho tas mari tok, masa keturun aku mau. Lah kesel lho, aku turu jam 3 mambengi ya to. Aku ora turu blas malah. Tangi iki jam mecicil jam 6 iki mecicil mataku ora kena diremne sampe sore. Aku ya njipuk mobile nunyak wis dicepakne karo Wanti to. Wis engko dijikuk Din, anu wonge wis terbang ngono barang. Iki apa lek masak? Ya sekesuk mara sik resik to aku. Ora ngono to apa ya gek duwe wektu aku. Nek ngarep barang kae. Wis ngarep. Deloken kae. Gek arepe ngecat barang kuwi. Kuwi mak wayang kuwi. Iya, Mang. Meh 400 kurang sak jerit kuwi. Enek apa remote ngono kae, Bu? Ra nyelakne kuwi wong aku sesuk gesim. Nembak. 750 roh dadi. Iya. Lah kok ngomong aku? Apa tindak? Ada. Aku ki lho ngomong pas iki. Piye to ki? Lali. Ora, Ding. Ya cetrah ora nek wektu kok. Alah wong mek garek nyambung ngono lho, nyambung. Ora apa-apa. Lah iya. Oh sik to. Iki aku ki sik ngono ae beh dihampiri aku.